sakunging para pepundin para sepuh ingkang dan kinormatan yun pangapunten kawula kapatah supados babaraken welujengan utawi dugiaken dumateng ajatipun ingkang mengkukati inggih Bapak Saikun miwah Ibu Yantini ing sadèrèngipun kawula minangkani pamutipun Pak Saikun saha Ibu Yantini sak keluarga mobilnya ingin kau lupa barakan wulujengan kirang pas kalian poro pepunden utawi sesepuh meriki awit estu-estu belum menyebut jan boten sakit kur boten tau nanging awal penopo belum menikah kapatah sibatus babarakan wulujengan sak sakit-sakit kulo badi kau lo lampai kau lenun keparang matur dumateng sagunging poro sepuh bini sepuh lan kasepuhan ugi kang tak pernah nem syukuri kang dipun aturi belenggah wonten mriki wonten dalemipun Bapak Saikun sak kaluwarga sedaya kula aturi netepi lan ndongaaken ajatipun Bapak Saikun sak kaluwarga sedaya mawon iki kula namung sipat derma kepatah supados melantaraken kangge kaperlunipun Bapak Saikun miwah Ibu Yantini sak kaluwarga dini kapurnipun serehning kolorumin Ibu Yantini menika siwet ngandut menika gadai panuwun sak lebeting batos ngantos kawedal kawedalipun menawi jabang bayi anggenipun dipun kandut menika babar kakung benjang kolowanci dipun sunati menika badhe dipun tanggapaken ebek kersanipun Ibu Yantini sak kaluwarganipun panuwun ingkang sampun kawedal utawi sanjang ingkang sampun kawedal jumawah dateng Siti Bantolo menginggil kapethok ing baratangin sagero sageta palubaran paluwaran sak dinten wau sak dalu mangke sak terasipun sampun ngantos manggih alangan sak tunggal punapa sakondripun pasang kawulujengan narupi sekul pertikan ulam suci witikan suci kangge ngabekti dateng Gusti Allah dateng Gusti Kanjeng Rasul sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Usman Ali kangsal Ibu Dewi Fatimah ingkang sampun sumareh wonten Siti Mekah lan Madinah dereng dipun bekteni sesampunipun dipun bekteni samonten ugi masrahaken sedaya kalepatanipun Bapak Saikun miwah Ibu Yantini lan ugi Nak Andri Lestiano sampun mangkes mangki alangan satunggal punapa saged tinurutan ingkang sak sediane saged katumugin ingkang dados panuwunipun sampun wonten ingkang bingkang godhang rencana nyandung kelawan nyarimpet bekti malih kalan pengeranipun Andri Lestiono wiwit saking bobo batin piyang batin sederek sepuh utawi sederek ingkang anem kiblat sekawan kangsel pancer kang madhep ingkang momongi rinten lawat dalune dateng Nak Andri Lestiono dereng dipun paringi bekti sesampunipun dipun paringi bekti bokonten lali saha lepatipun Nak Andri Lestiono nyuwun pangapunten kaping ajeng kang dipun suwun ganjaran rahayu kuat lan wilujeng wilujeng dateng batanipun Nak Andri Lestiono wilujeng dateng batanipun Bapak Saikun wilujeng dateng batanipun Ibu Yantini wilujeng sakaluwarganipun sampun ngantos wonten alangan satunggal menapa bekti malih kali danyang mriki ingkang bikang sembuh sengganin ingkang mapan wonten saklebeting griya kaki separang bumi direk dipun bekteni sesampunipun dipun bekteni dipun suwuni iji sawab patunga kaberkatan suhu kawilujengan lujeng sak keluarganipun Bapak Saikun lujeng kulo sak konco ingkang minungko kangge lantaran bulubari wirosipun Ibu Yantini nalika rumiyin nuniki nalika rumiyin Ibu Yantini siwek ngandut nan jabang bayi salebeting batos ngantos sawedal menawi jabang bayi babar dateng padhang awan menika micil kakung menawi ageng utawi sunat menika badhe dipun tangkap paket ebek pramila sedaya para sepuh pinesepuh kula aturi lenggah wonten mriki sepindah nyuwun ndongaaken kawulujenganipun Ibu Yantini ugi Bapak Saikun
kaping kali sipatus nekseni kang dados sajatipun Ibu Yatini niwah Bapak Saikun sedaya mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Monggo sesarengan kula aturi jurung amin. Kawratan kapal selamat, agringan sekaratil selamat, wanajatan binan nari, wangapu wangdal kisab, wa subhanaka rabbi ngajati ngawayasipun, salam mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim. Ya kana butuh ya kana stawa ini dinasyura atau mustaqim siratul ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin. Yeah.
bakso kabengkian saking kaing barang kono kamasuk. Terima kasih.
Asik.
Oh.
aja lale aja Bapak Nawiyose Bapak Jenderal Sudirman Jenderal Bangsa Nuswantoro Popose Yoto Arapo Nagoro
Barang wis tuwa, jermale putih.
Cerita
Okay.
jangkepe